Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang pinungakan Bapak Pitutur lan rekan-rekan sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur kita panjatkan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi kanthi rahmat lan karunia kita saged mangkahan wonten ing papan punika kanthi kahanan sehat walafiat. Selawat serta salam mugi tansah keparingaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing kesempatan punika kula badhe ngaturaken sesalah kanthi irah-irahan waspada marang globalisasi AI. Rekan-rekan sedaya ingkang kula hormati, ing zaman globalisasi sapunika teknologi ngrembaka kanthi cepet pisan. Salah satu dalil teknologi ingkang paling kathah dipunginakaken yaitu artificial intelligence utawi AI. AI saged bantu manungsa ing kathah babagan kados informasi, nyerat tugas, nerjemahaken basa lan sanesipun. Nanging kita kedah waspada amargi kathah tiyang wiwit saking bocah-bocah kantos tiyang dewasa sampun kakehan gumantung dhateng AI. Menawi kita sumados sanget, kita saged dados kesed mikir lan kesed sinau kanthi mandiri. Menika saged mempengaruhi kemampuan mikir, kreativitas lan wawasan kita. Pramila kita kedah menggunakan AI kanthi bijak. AI kedah dados alat bantu dudu dados gantosipun usaha kita. Kita ugi kedah kathah maca buku, sinau kanthi mandiri lan ngembangaken kemampuan kita belajar. Makaten sesorah ingkang saged kula aturaken, mugi saged dados piwulang supados kita sasana wonten ing pengalaman kami. Menawi wonten